Mau pedes kok. Sing ngobori kuwi neh, guys. Ruwanteng ta, guys. Saiki teplok ning kulon dadi iki ya terus ana boro-boro rae lah. Paras. Tuh. Cantol. Ini kita menerbangkan balon, guys. Anu bajindul. Dengan ikutane muda 4000. 4200. Tegane aku sing keterok. Oke oke. Wei tokean kentis mulu dong. Yang berbaju smell. Yang berbaju smell itu adalah pemilik balon. Lar, eh, lar banget lo, pager lo. Lo mercane lo. Pager ini. Dalam butuh dong. Gijane kirim tegalan masuk ke tengah. Ingat kok ini cocok riri lo ta. Kan ban. Kayak guys. Pertama saya lagi. Kayak Mas Iwan, guys. Sing larungane nyantol pager lho. Pertama saya, guys. Wong e tambahane, Lur. Wis tak kidul iki lho, tak dorong kene. Tambah iki ngene, Din. Iki ngene lho. Ya, galem-galem. Itu lho kidul lho nek yang anu lho, nyantri lho. Eh, ndang. Rine lho, Rine lho aja guyon tok. Rine durusi. Baik sini nih. Gue cari lo salah rek. Ya kayak anu net, anu apa wi? Nah, wi dul fit. Apa ada? Plus tingginya 25 kurang, guys. Sekitar 15. Enggak kurang aja. Kurang titik. Han. Kita mendekat, guys. Di Marino. Han. Kaelo Han ini diam diam. Kaelo. Iya, iya, iya. Oh, ini punya apa lo? Gue trono. Gua sambungan karo darene, Dan. Sudah dicadak. Ora sing nglanting renek. Rodo kaya anake tukang umbune balon. Ora apa, Mas. Ngerti ngalar we. We ngalar we. Karo karo karo. Sing lon ditaleni. Lon ditaleni. Kidul kidul. Kleng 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 kleng. Mati. Itu gamane kena tempat itu. Tapi kan ora enak. Kali ini
angin. Ada tok gara dip. Sik golek bentuke, guys. Bentuke apik, guys. Guys, bentuke guys. Stop sik, guys. Budi. Kulana. Karo kene pena. Awas. Ki mercane, guys. Mulono, Mas. Mulono, Mas. Ndi tok, Mas. Ini ora teralah, Mas. Ki mercan kabeh. Kan usul ae, dhuwur kae. Wah, iki ngendi? Sebab ngono muncul. Mas, kok cocok, Mas? Oh, merutuk. Itu ya. Mana? Ya, benar. Apa, Lur? Minyak misernya aku. Mecil, jatah mecil. Enggak, enggak tahu. Mas, ini ya, ini. Ini yang terakhir. Atau teman-teman lagi geret dan wes. Gedean enggak usul. Din. Saran. Carane durusi carane. Kok patah ini peteng ya, Din. Cepet. Ada tok pet. Antare, Lur. Eleh bedah pisan, Lur, bedah. Eh, bedah. Oke, bedah, hop, bisone, bisone. Anu, di seret mesene. Bedah. Bedah apa, Mas? Bolong, Mas. Bolong. Dipane se. Carane dipersani. Iki gelimu, Kang. Awas digerak ngulon. Wes ya. Wes. Ndak anu ngene lho. Ambro, Lar, tarik, turun, jajak, turun. Orang warga. Lah iya,
Lor tarik alon-alon. Mulane balan guys, tradisi lebaran di desaku. Iki dingunake rapat obor to sendiri. Gini ya, cacal tanding. Cacal tanding. Uci ya. Alus. Pindah kon guys. Wedi aku. Korek mati bib. Yo, kira-kira korek iki. Korek. Piye iki ditanting ora iki? Ora. Sik, bisa kuat ora? Ditanting. Kuat. Culnasan. Ya. Di loro, telu. Wes minggir. Yo. Apa? Wes minggir. Yo. Yo. Tekan. Loro.